Golek layan Pak Rus, aja lanang mbek lanang nggih. Mas KKN matur suwun. Saklajengipun nyuwun gending Warudoyong. Cocok. Senengane Pak Rit. Alian, kok Alian men rasan liyane ngono lho. Pak Rit dijolan mbek Pak Rus. Mas KKN kadang pengen rasan sing rada sepuh. Kok njur didep dhewe wae kok.
Doyong paripurna tambah napa malih? Setunggal malih niki njaluk sing ngerancak jare wau. Nggih prau layar. Nah, menika saking Pulung Musik ingkang ngiringi. Prau layare ya engko dibarengi kalih para wiyaga. Pak Baryono meh ngalih ngarep niki lagu niki nggih. Yo yo yo. Hey yo. Solololo. Hey. Ya ya ya. Salajengipun tambah liwung menika Mas. Alah mesti Pak Ridwanto nek iki. Wah, jan ontang-ontangan. Wah, wis. Wis ora apa-apa engko timbang kok ngrikiti waton wah kok turuti. Monggo Pak Wahyu. Setunggal malih lewung mangke lek ketoprakane dipun wiwiti nggih. Nggih nyebar godhong karo sabar sawetara menika minangka syarat nggih dados kemawi menawi bersih desa niku ledek ora kitung pinten jogetan kedah wonten ngoten. Hae hae hae. Sabdap So Sampun, nggih. Matur mbah nuwun, nggih. Nggih sami-sami.
atos kajeng pengiran. Kula sampun nyadakaken sedaya putih pun keris. Luwih rapopo. Pun boten. Kepiye? Menika kados pun wonten tawanan menika kula kaliyan panjenengan badhe praboso wonten ing kraton Tunjung Pura. Yo, menika wonten tepis wiringing datu wonten salah setunggal. Iya. Iya. Mangerti yo Kisana. Aku bakal sowan ana ing kraton Tunjung Pura. Iya. Aku Dewi kongkon karo sesembahanku arep sowan ana ing kraton Tunjung Pura arep nggawe parang ngamuk ana ing kraton Tunjung Pura. Yo. Oh, yen benten mengkono. Ayo, padenane aku. Nggih. Aku. Ayo. Ayo. Kraton Tunjung Pura tanding ngono. Ayo Dimas. Iki. Monggo coba kira. Woi. Woi, woi. Woi, woi. Hai. Lali. Wah. Yeah. Ayo ke sana. Aku mau sliramu sing bakal. Dadi pake ayo Bapak diteter kate dari orang papan gini.
kang aran kapur adat mongko pusaka iki acak Dipilih Kang. Dhisik bener Kang. Sinopangga Piye Kang? sing ngacatan pusaka cipuan ora mergo yang nanti cepet tuku tak Baik Kang. Hati-hati Kang. Aku Kang. Ampun Kang. sing hati-hati wong tunjung ojalo kilangan Hati-hati Kang. Ayo. wah alas Nah, wis tekel Kang. usuk wis tuku tangan wong tunjung ojalo kilangan iki dadi atur sing kakang katuru pinoko lenggahe gampang Ayo Kang. Piye ta? Kok mburi iki keparengan sumpambagyo ketoprakmu mudo santosa ingkang mijil saking lalatan dusun Nglamuk Kaloran Temanggung ingkang ing dalu menika kepareng tinimbalan wonten ing dusun desa Kemawi kepareng supados nderek angregengaken anggenipun warga masyarakat desa Kemawi angadani perti desa wonten ngarsa panjenenganipun Bapa pangarsa desa ingkang satuhu kinurmatan wonten ngersanipun para bapa prangkat desa Kemawi ingkang tanggung hamestuti dumateng popoyaning kautamen bewah para pangembating praja satriyaning negari ingkang satuhu pantes sinudarsana para sesepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi-pundi tuhul nepat saking deduka tinebihna saking salwiring sesendu dene kula Cumantaka marapatur satemah ngirangi kamardikan panjenengan sagung para pamriksa kakung Sumawana Putri. Awit saking menika kepareng kawula pinangka sulih saking keluarga ageng ketoprak muda sakentusa saking dusun Lamuk. Desa Kalimanggis Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung. Ingkang ing ari kalenggahan menika sampun sumadya
badhe caos palipur wonten ngarsa sagung para pamriksa kakung Sumawana Putri. Ketoprak langen muda santosa ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapa Parwadi. Saha dipun asuh dening panjenenganipun Bapa Dahna. Pendapuk saha dalang dipun asta dening panjenenganipun Bapak Ruwana. Rumpakaning gending dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Murasa suwantening waranggana Nyi Karminah. Keprak dipun asta dening panjenenganipun Bapak Trisetya. Dekorasi dipun asta dening panjenenganipun Bapak Wahyu Setyadharma. Ewadene saking warga Ketoprak Langen muda santosa ing dalu menika kepareng badhe ambabar cariyos saha lalampahan keris Braja Luwuk dapur Arca Wisnu kanthi irah-irahan wisudan Pangeran Warih Kesumo. Keris Braja Luwuk dapur Arca Wisnu kanthi asesirah Warih Kesumo Wisuda. Ewadene dapokaning kanca paraga ingkang badhe angayahi ing samangke. Nggih Prabu Purbanegara dipun asta dening panjenenganipun Bapak Suwanti. Patih Sindurejo dipun asta dening panjenenganipun Bapak Ratemin. Senopati Yudapati dipun asta dening panjenenganipun Bapak Dahna. Pangeran Murdangkara dipun asta dening panjenenganipun Bapak Urwandono. Panjenenganipun Bapak Trisetya ing dalu menika keparang angayahi Pangeran Warih Kesumo. Prameswari Setyawati dipun asta dening panjenenganipun Ibu Surati. Ewadene Dewi Pusparini dipun asta dening panjenenganipun Ibu Sriyati. Adipati Jaya Wasesa dipun asta dening panjenenganipun Bapak Parwadi. Patih Rangga Jiwa dipun asta dening panjenenganipun Bapak Tiyok. Ewadene panjenenganipun Bapak Redi. Ing dalu menika kepareng angasta Senopati Gagak Seto. Temenggung Klabangkara dipun asta dening panjenenganipun Bapak Padha. Resi Candala dipun asta dening panjenenganipun Bapak Kukoh. Ewadene Ibu Sumarsih. Ing dalu menika kepareng angayahi pirangka dados Retnasih. Ibu Sumirah ing dalu menika angayahi dados Dewi Retnasih. Kartala dipun asta dening panjenenganipun Bapak Dwi Utama. Surayuda dipun asta dening panjenenganipun Bapak Pono. Ewadene Bapak Kisru ing dalu menika angayahi dados Surapanggah. Begawan Purnomo Jati dipun asta dening panjenenganipun Bapak Ruswadi. Suwanda dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Wahyu Setyadharma. Ewadene Supatmi dipun asta dening panjenenganipun Ibu Sumarsih. Adipati Surya Putra dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Waliono. Ewadene Bapak Eko Budi ing dalu menika kepareng angayahi dados Danu Praya. Dagelan utawi abdi dipun ayahi dening panjenenganipun Bapak Agus Cakil, Bapak Jono Gareng saha Bapak Heranto. Mekaten menggah dapokaning kanca paraga ingkang samiya angayahi ing wekdal dalu menika.
Tentu kemawon saking kula sakadang anggenipun badhe angayahi pagelaran menika. Kathah ing kekirangan saha kathah ing kalepatan pramila saking menika mugi kepareng panjenenganipun Bapa pangarsa desa kemawi para sesepuh para pisnepuh langkung-langkung dumateng para kadang pamriksa pandemen budaya Jawi mugi kersa paring lubering sih samudra pangaksami. Ing wasana semanten saking pamatur kawula sumangga sugeng dalu sugeng amriksani ngantos paripurnaning gati ing samangke. Nuwun matur nuwun sugeng dalu sugeng amriksani.
Patih Sindurejo. Dak keparengake matur Kakang Patih. Kakang Patih Sindurejo. Paring pangadika Kanjeng. Saben-saben sira sowan tansah ngaturake sungkem.